mami kil, wedhus saya kil. Mbak di mami. Mek, ini ganteng apa lu? Ya, matane, lek sebagiane matane tok sih. Matane tok lho. Pokoke ali bagiane matane. Nang pas ini mencet. Pas sholat itu kayak. Awas. Yang kamu jangan dekat-dekat. Terhitung kurban. Bos kamu. Kapur. Jangan nak emak ni orang lain lu. Alim, kujai Alim. Jadi rotian. Rodone kira rodone. Rodone giol-giol rodone. Rodone giol-giol nanti untuk. Ya awak bete. Nakal mungkin mangkene ngene kok. Nanti jabune kristale. Maroke rarene dhewe ra. Sopo? Jaren riang. Sopo? Maroke. Ini sopo yang mriang? Ken. Wis pancep brol ora lekasan. Pahit ra yo iki? Nanas. Heeh, jeruk. Lah ngono. Sing ngulek ora rampung-rampung, nanase selentek. Amati rok. Wis ana nanas sing ketemu meneh, ho. Hmm. Eh. Rujak, guys. Nyatene wis nak komanan. Mas. Eh bani karo. Bang kok dicok sroke nganu. Nek kae anak. Sapa? Nek ngene yo. Nana. Dhewe bulane sapa? Iki lho tak enak sok. Sapi. Tak cicipi lho to. Cicipi sik to. Ora sane. Mbok tak cukup karo. Kok ora karo sate ne. Tapi ya dibakar. Oke kok. Maksudnya ini kita satu dong. Heeh, maksudnya iki aku kan. Aku tak kok. Aku iki satu apa? Terus ngomong.